Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalian Bu Ella. Minggu wingi sampeyan sampun ngerteni apa iku artine geguritan, ciri-cirine geguritan, lan apa wae kang perlu digatekake kanggo ngerteni isine geguritan. Saiki ing video selanjutnya sampeyan bakal nyinaoni sing pertama yaiku cara nulis geguritan atau cara membuat puisi. Selanjutnya yaiku sampeyan bakal sinau apa sing kudu digatekne supaya maca geguritan iku luwih becik. Materi sing kapisan yaiku carane sampeyan nulis geguritan. Tapi sadurunge iku coba gatekno puisi Taman Sekolahku lan bareng-bareng mangsuli pertanyaan ing ngisore halaman 64 utawa halaman 64. Nomor 1. Apa irah-irahane geguritan ing dhuwur? Basa Indonesiane, apa judul puisi di atas? Judule Taman Sekolahku. Nomor 2. Geguritan ing dhuwur ana pirang pada? Puisi di atas punya berapa bait? Jawabane 3 pada utawa 3 bait atau 3 bait. Nomor 3. Piro cacahe gatra ing pada kapisan? Artine berapa jumlah baris pada bait pertama? Jawabane 4 utawa 4. Nomor 4. Piro cacahe gatra ing pada kapindho? Jumlah barise ing bait keloro? Jumlahe 4 utawa 4. Nomor 5. Piro cacahe gatra ing pada ketelu? Jumlahe 6. Ana 6 gatra utawa 6 baris ing pada ketelu pada bait ketiga. Nomor 6. Openono kanthi gemati. Gatra kasebut maksude apa? Artine openono kanthi gemati yaiku ngopeni gawe kasih sayang. Gemati iku kasih sayang. Nomor 7. Apa sing diceritakake geguritan ing dhuwur? Geguritan sing irah-irahane taman sekolah iku nyeritakake taman sekolah kang akeh kembang maneka warna lan ana kupu kang seneng dolanan ing taman iku mau. Sakwise sampeyan ngerteni geguritan kang irah-irahane taman sekolahku, saiki mlebu gladhen loro yaiku carane utawa carane nulis geguritan. Ana 4 perangan sing kudu digatekne nalika nulis geguritan. Nomor 1. Nemtokake tema atau menentukan tema. Sampeyan pengen temane apa? Temane keluarga, konco, taman, kewan, lan liya-liyane. Nomor 2. Nemtokake irah-irahan. Sampeyan mari nentokake tema, banjur mari ngono nentokake judul geguritane. Sampeyan pilih tembung sing paling apik makili sing sampeyan jelasne ing geguritane sampeyan. Nomor 3. Nemokake gagasan baku. Apa iki maksude? Dadi saben pada utawa saben bait geguritane sampeyan kudu ana perangan sing dibahas. Misale kaya geguritan kemau, taman sekolah. Ing bait pertama utawa bait kapisan nyeritakake taman sekolah iku ana kembange. Kembange maneka warna utawa kembangnya bermacam-macam. Iku gagasan baku ing bait kapisan. Gagasan baku ing pada kaloro beda maneh, nyebutake kembange mawar, melati, kemuning lan liya-liyane. Iku jenenge nemokake gagasan baku. Nomor 4.
kudu ngronce tembung supaya katon endah lan kapenak dirasakake. Dadi, sampeyan pas gawe geguritan iku, gawe tembung atau menggunakan kata yang indah didengar oleh telinga. Dadi, ora sembarangan milih tembung, tapi dipilih kanthi ati-ati. Ana tulodo utawa contoh gawe geguritan ing halaman 26 atau 66. Ndek kono bakal gawe geguritan tentang banjir. Terus, apa sing kudu dilakokne? Nomor 1, sampeyan gawe apa sing nyebabake banjir? Nomor 2, kepriye kedadeane? Nomor 3, kepriye akibate? Lan nomor 4, apa hikmah kang iso disinau saka kedadean banjir kemau? Ditulis kabeh, mari ngono sampeyan milih tembung-tembung sing iso didadekake geguritan kaya tulodo sing ana ing buku. Saksampunipun sampeyan mari utawa iso nentokake lan gawe geguritan, selanjutnya ing pasinaon 3 sampeyan bakal nyinaoni apa utawa kepriye carane maca geguritan iku iso luwih becik. Ana 4 perangan sing kudu diperhatekne. Nomor 1, cendhek dhuwure swara utawa intonasi. Dadi ana tembung sing perlu suarane dhuwur, ana sing suarane ora dhuwur utawa rada endhek. Nomor 2, wiramaning ukara utawa irama. Kepriye macane iku? Nah, iku kudu diperhatekke. Nomor 3, andeganing tetembungan lan ukara. Jeda, maksude lek maca ora terus-terusan diwaca tapi ana mandeke, ana komane, iku kudu diperhatekke. Nomor 4, owah osike pasuryan lan obahe awak. Dadi wajahe sampeyan iku piye, tangane kudu kepriye, iku diperhatekke nalika maca geguritan. 4 perangan kemau sing perlu diperhatekne sampeyan nalika maca geguritan. Tetapi yen misale sampeyan disuwun nanggepi koncone sampeyan utawa wong liya nalika maca geguritan, ana 3 perangan sing kudu iso dinilai ing halaman 29 utawa 69. Nomor 1, vokale. Piye cara unene tembung-tembunge iku piye, nilene apik apa ora. Nomor 2, intonasine, yaiku kepriye suarane, bener apa ora dhuwur cendheke swara kemau. Nomor 3, jenenge ekspresi, yaiku wajahe kepriye pas maca geguritan sing sedih, maca geguritan sing seneng, iku kudu beda. Nah, saiki tugas minggu iki yaiku sing pertama, gawe geguritan temane kangen sekolahku. Judule sembarang tapi temane kangen sekolahku. Nomor 2 tugase yaiku ngerjakake gladen wulangan 4 ing buku tulis. Kumpulno ing link sing Bu Ela tulisake. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.